ngisor. Sing ngisor. Elisa, saya cantik. Ya cantik no. Kok dicincang-cincang ke ngapa ta? Iki ya munggah dhewe, Oh, Pak. ya pancen otomatis kok. Nek wong dhuwur ngono. Iya. Lah sing ana wae munggah dhewe kuwi meneng-meneng. Hah? Apa sing nggonmu ya munggah, Mbak? Ning aku cah kejem, Mas. Munggah selentik. Lho. Ati selentik. Ayo ben dolan. Ana diselentik dolan. Ora ana disuntik kok Nek dolan. diselentik ya ora gelem. Angrusi lek aku nyambut gawe kok. Wis waton dawa ngono mbok umur mbok apa sarepe. Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sembah nuwun. Anu kok rong payu-payu. Agek niku nggih, kula nggih boten Sabar. ngertos. Sabar. Kedah sabar. Jodoh ki sapa sing ngerti ora ngerti kejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodohke aku? Weh. Oh. Loh. Sapa ngerti? Lah, Lah, ya ora ora usah mesti sewot, gemang, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin. Mungkin ra gelem. Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo. Oh, Mbak Elisa mau. Mbak Ya. Elisa. Ayo Sa. Sa. Sesideman. Ya. Ayo ngadeg pondok. Ayo. Wong cetha ngadeg kok ya ora. Ya Sa. Ije, Mas Yono. Iki anake sapa? Ya anake papa mbokku kok ya. Oh ya syukur. Ya, masa ya anak wedhus. Cilik ning antis. Anti siapa? Seru. Sero ya, kudu sero ben kabeh saged midhangetaken kanthi sekeca. Apa? Supados sedaya mawon saged Supados sedaya cetha. sedaya mawon saged midhangetaken Katakan kanthi sekeca. anjir. Gitu ya. Kowe nek musuh Elisa wis kowe upama dijak dadi pasangan biyen tau di nganu lho, wis diancam lu Elisa lho. Piye Mas? Pak, gimana kalau saya pasangan sama Pak Siono? Aduh, ojo ndak dawa umure aku. Ndak cepet umure ya, omonganmu tatot-tatot kae engko saya emosi malah. Nggih mboten. Ha iya. Boten emosi to, Mbak? Wis waton dawa ngono mbok umur mbok apa sarepe. Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sembah nuwun. Anu kok rong payu-payu. Agek niku nggih, kula nggih boten Sabar. ngertos. Sabar. Kedah sabar. Jodoh ki sapa sing ngerti ora ngerti kejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodohke aku? Weh. Oh. Loh. Sapa ngerti? Lah, Lah, ya ora ora usah mesti sewot, gemang, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin. Mungkin ra gelem. Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo Niki diaturake. derek Mang Ayu Bagyo nggih niki Tasakuran. nggih tasakuran ngene sinten Mas Yanda, Mas Yanda Mas kalih Yanda. Ibu Rika nggih. Mas Yanda karo Mbak Mbak Rika. Rika niku Ya. kagungan putra niku dangu Yang sing kedua. ngantu-antu niku putra Pak kaping kalih nggih. Kaping Kaping kedua. kalih. Kaping kalih. Nggih, duha dah sinten mau? Duha Basalamah. Basalamah. Duha Basalamah. Nggih, mugi-mugi saged dados dados putra ingkang saged Saged napa niku? niku napa? Napa? Menghormati basa Jawane? Nggih saged. Kowe iki kudu iso nuntun senakku. Tak tuntune nek Elisa ki enteng kok. Enteng tenan aku. Kudu iso apa kowe mau tok kutuk. Menghormati napa, Mbah? Ya anu ngajeni karo wong tuwa. Nggih ngajeni marang ketiang sepuhipun Sepuhipun, saged migunani tumrap Migunani. negara bangsa lan negara. Negara. Nggih. Ya. Iya. Ya Jadi- ya dhewe-dhewe kok. Ngaturaken tembang sesideman. Karepe Elisa ki rak saged mikul dur mendem jero karo wong ta. Heeh kuwi. Ah, kowe iki sing ora tanggap. Mikul dowu, mikul mendem dhuwur jero ya jero. Mikul Mikul terus pendemen sing jero ngarepmu kuwi. pedeng. Angko ora dadi streaming. Kowe kok ya. Wah aku to. Ya pendemen sak dodo wae. Ben Dadi bunek sik ngisor. sing isor. Elisa,
Saya cantik. Ya cantik no. Kok dicincang-cincangke ngopo to? Iki ya munggah dhewe, Oh, Pak. ya pancen otomatis kok. Nek wong dhuwur ngono. Heeh, iya. Lah sing ana wae munggah dhewe kuwi meneng-meneng. Heh? Apa sing nggonmu ya munggah, Mbak? Ning aku cah kejem, Mas. Munggah selentik. Lho. Adi selentik. Ayo ben dolan. Ana diselentik dolan. Ora ana disuntik kok Nek dolan. diselentik ya ora gelem. Angrusi aku nyambut gawe kok. Iya dibawani. Bawani. Wiwitane andere sang peke Kula gumun lho ya Limbuk. Pripun? gumen Lah nek apa? nyuara biasa ki kakak. Ini bahasa nembang Jawa kok ya apik. Ah, kuwi kelebihane Alisa ning kono kuwi. Cik, iku dipelajari tenanan ya tembange. Nek tembang dhek mempelajari tenanan, logate barang digoleki. Logatipun, Ya syukur. artikulasi, intonasi. Syukur sesuk iso ada iso halus kabeh. Halo sedaya napa maksude? Le ngendikan. Ngendikan le ngomong. omong-omongnya sing halus. Sing halus Jawa. Napa niki kurang halus? Kula pun ngangge basa krama napa kurang halus? Mudar ora. Wis bener nganggo basa krama ning karo geget. Geget lati. Heeh, Het ya ora iso ngomong. Dadi kaya mrengkel atine kae lho kowe. Maksude geget iki kowe omong ki cetes-cetes. Apa kocok kebedhe lho bojo kuwi geget. Wis ya. Kaya gek ra iso kaya ngono kudu. Iya. Kedah pripun? Ya sing halus. Halus, manis. Iya ya lambene tak piyake ya. Lah ra iso. Aku ki jane wis ngerti kelemane iki lho. Iya. Nek dipites sithik piye? Kowe kudu dipetes ngene, jajal. Kula. Kula. Halus ta? Halus ta? Nggih. Aku ki teori dong ya. Bener. Heeh, wis. Coba ngomong apa meneh, Pak? Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Ning kok kaya basa sih ya. Apa kaya apa? Kaya basa iwak kae lho. Kayak manusa kok tok padake iwak bos. Ning apik tenan iki dadi halus suarane. So ajan yo. Nggih. Ning ndi Kencang. tak dekep. Ngaten iki terus nggih. Ya aja lah. Sakake wis isane ngono kok. Yo. Andere sang pake pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara Bendera terus kayung-yung eno selendang kuning kang sangking bukir swara kurang permana. swara kurang pramana ning wasis Hangung marang bendara. Hangung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah
becik luwih becik patenono timbang kepisahan selesta rewangi samotono awanku lawarko berbulan liwat kincanging aresku wasang mendak rasane atiku nadyan wis ning serius aku isih mampu Wah. Oh, Siwa
sesidemanipun sampun, Mbah. Iya. Kowe malah nemokke cara Elisa iso alus lho. Ini dadak yasa capitan cangkem kuwi. Esuk goleke sing nggo nyampiti kumbahan kae. Ya ora cukup kok ya. Oh iya. Goleke rada amba. Aku wis nganti kentekan ngakal ngajari. Iki mau malah iso. Heeh, tok kon ngene. Coba nek kowe sing tok ngene coba. Untune entek, Mas. Ora apa-apa jajal kok ya. Ayo nuwun. Supaya genep piye diganti untu ondo apa piye? Sing renyep untu graji. Sing renyep kok untu graji. Ngrusake lambe. Iya. Ji. Mbak Elisa karo Elisa, Samaso. Iya. Arep piyayi anu blaster ning ya nyatane nembang ya apik. Oh apik apa nek blaster apik, Mas. Oh. Apa wae? Upamane blasteran deruk karo puter. dadine apa? Dadine? Cubuk. Apa? Cubuk. Cuwuk ki apa? Cubuk. Ngono kae Mas ya. Heeh. Empret-empretmu kuwi. Kok empret? Iya. Nah, wis apik. Pancen ya blasteran ki mesti apik. Iya. Ayo dilanjutke Mas Seono. Sinten, Mas? Ya iki ana panuwunan podang kuning. Oh iya. Podang kuning diaturake gentenan dioplos. Podang kuning men Mbak Ika. Oh iya, Mbak Ika podang kuning. Kok dioplos. Manuk yang dioplos-oplos ra iso mah. Katrak. Bubuh. Kok ya ora alon kok anjlok lajeng. Apa? Jebuk. Ora kok piyayi bregas ki ngono kuwi. Langkae tegap. Pengen bregas? Nggih. Niku dahar pisang. Arep dahar pisang, Pak? Aku wis kok mau. Empun. Ayo tak nei meneh. Jenengan sangu, Mbah? Sangu. Ndak darani ngapusi. Kok ming ngene kene. Kok ming semono sih? Semono bengkong ya sesuk dikip ya. Ayo nek gedang ki ya bengkong. Empuk Iya. Doyan ra? Lah ampun mau pun mangan kok. Tanduk. Ora ndak kokean. Ndak kokean. Ora apa-apa. Ora apik nek kokean. Ora apik, Pak. Ora. Napa lho, Mbak? Cantik Kabeh-kabeh kok cantik. Aku geleman kok. Hah? Nyaman cawe doke apik kabeh kok. Nek lanang-lanang ngene iki apa? Ya nek wedok seneng ya sih. Iya. Wedok ana ngese. Ono ngese, marake pripun? Marake ra ngantuk ning ya marake lier-lier. Wis to nembang to? Nggih. Ngetke pipimu ki wis jan. Napa pipi? Kok ora iso kecer? Ya ora. Pipi kok kecer iki juga pipi apa? Tak temu Mas pilus, pipi halus kan lho, Mas. Panganan ya pilus iki. Ya mangga, Mbak. Ika podang kuning. Ya diaturake. Natyan wujud temong peksi. Ajan wujude mung manuk ya ta? Nggih. Neno. Aku witaline pranto alus manis toremra kaya penyanyi rock kowe iki. Lah pripun to? Ambek ya. Kurang demes. Neno yo. Goleki si podang kuning. Anu
iba bunga hatiku neno nyanding bisa dadi tombo ya esok awan monggo ya esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran kanggo goleki sing sayang
Si anae ketok kaya atine seneng banget nek kaya muni wayangan ngono iso gonta-ganti sinden. Kanjeng nggih kangge mupuk yuswa. Wow. Mupuk yuswa piye? Maksude yuswamu piye? Subur. Oh, iya. Nggih ben sehat gitu, Mas. Ning omahmu bunek. Iya. Oh, sakniki mah mboten bunek. Agak ora bunek. Bojo kula dereng mulih, Mas. Bojomu nanti? Jakarta. Ngopo ning Jakarta kok bojone datane Jakarta bareng? Lho, tilik anak. Oh, ya syukur ya ora apa-apa tilik anak kok ora usah diarep-arep ngono. Oh, mboten. None anake kok. Nggih. Wong kaya niku ki nek ditinggal bojo malah senenge ra jamak-jamak. Wah, nggih mboten, Mas. Mboten. Tetep kula niku setia. Oh, ya syukur. Arep didepi kaya ngono, tetep setia. Setia karo bojone. Anjir. Ya syukur kuwi sing wong lanang sing apik ngono Lah, kuwi. upama niki ya do setia, kula ya setia. Maksudnya? Setia. Maksudnya setia piye? Kok iki go setia aku ya setia iki. Setia le seduluran. Oh iya syukur. Kekancan, ya. Niku penting ngono kuwi ya. Anjir, akeh sraunge, akeh rezekine, tur marai sehat awake. Nah, Ngene saya iso subur kaya Tatin. Nah, kuwi ku mergo seneng. wong nggih. Bapak Kades Condong Catur. Oh iya, nyuwun gubuk asmara. Oh nggih, nyuwun pangestunipun kagem pangestunipun Pak Reno Chandra Sangaji. Oh ya Pak Reno. Ya, matur sembah nuwun. Ayo Nes diaturake Mbak Agnes gubuk asmara iki ya pas. Ya, panyuwunan ya ana sing guduk gubuk asmara. Gubuk kok guduk. Gubuk. Gubuke omah cilik dadi Elis iki ya cilik. Sapa? Sapa jenengmu? Agnes Monica sapa? Oh ngarani ngawur kok. Iya. Iya Nes. Campur simbah. Mbah? Ya Pak De po Om ngono. Nek simbah ku ya ketuwan. Ajare wis 52. Lho 52 nek diwalik angkane selawe lho Mas. Oh diwalik angkane jenenge ra gelem. Niku gigike pun habis. Lho, habis ki mergo kuwi kikis, terkikis oleh suatu makanan. Napa? Napa? Ya mangan apa-apa kuwi kok. Ora apa-apa rasa mikir untu wae. Anggonmu isih ngono ya tok jiret-jiret ra karuan. Iki ben apik. Dikawat kok kaya demo diteteki ya. Leki kawat. Aduh nek guyu mak celirit ngono enak. Mak bocah karo gelungane gedhe gelungane. Yo ben. Cilik jan. Cilik kae. Kesit. Kesit piye? Si kecil ning kesit. Sik kesit napa nih? Kesit irit. Keset napa kesit? Kesit irit. Kowe ki aja aeng-aeng. Karo simbah kok ngomongke bangsa keset. Lah kula ngertine keset. Simbah ki wis ora mengenal kaya ngono. Lah pun mboten keset. Heh, Pun mboten keset. wis ora. Kae lentur. Simbahe nek jak omong keset pikirane bingung. Bingung. Iki bocah kok ngerti keset. Lha ya ora apa. Tegese keset ki apik. Lho kok meng apik iki piye? Engko nek mun elek dadi akeh banget, Mas. Wis sing apik wae. Iya. Iya. Nes. Manut. Piye? Main mau ya? Hah? Kita dolan-dolan. Kemana? Kaliurang? Ngapain? Lihat pemandangan ya? Enggak, beli jadah. Kita lihat pemandangan. Apa ke Emogiri? Waduh. Kok Beli ngomong apa? Makam. beli makam. Loh, makam raja-raja. Ah iya, aku nang kono kami beli nang Kaliurang beli jatah nang Mogri beli makam. Nggo makamke kowe iki apa? Mboten Mas, kula ten rikoni jaga sak sapa pesen liwat aku ya. Oh, kowe jaga nang Nggih. Oh, ya syukur. Nggo Pesen sambut. apa? Nggih, ngoten. Ayo no. Ana ndi? Ngrek dicepit cilik-cilikan ngene iki lah ya aku ki mbiyen senengane ya semene-mene iki kok. Nggih, ben umure dawa. Aja. Nggih. Aku ki najan weruh wong cendhek ning aku iso dawa dhewe. Napa? Tegese dawa atine. Oh. Iso nimbang-nimbang. Liyane? Liyane kuwi urusan kuwi no, kowe aja tak urus. Kuwi ben dolan sak walang-walang sak karepe.
Dawa karepe ora karepe. Wis pinter kowe iki. Apa to? Ning kok arep memperjerumuskan aku ya. Lah mboten kok kula Aku ki takon. wis wong jujur ya. Oh iya. Ya, mangga. Ya. Nggih. Gubuk asmara ne. Nggih, bawani nggih. Heeh. Cendik gubuke. Aja minggir-minggir ndak kecemplung sawah. Kula dadi lali ya cedak jenengan. Pancen aku ki sok nglalekke sak kabehe. Mergo aku kuwi isih turuning bapak mbokku. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Suara melok tenan. Kecilik kaya wis. Ya cilik wis nyanyi wis Nggih. nembang kok ya. Ben tak gendong cilikane. sakniki kok digendong. Lho, we. Sakniki digendong. Gendong endi? Kula senenge ngarep. Ngarep. Ngarep ana plantrange. Nggih pundi? Ndak kena setang. Setange? Wong kon nggawa pit e kok. Mburi wae ya. Ning mburi ana piring. Kok ngewohke lho. Ayo ya, ayo. Ketok. Gemeske wae saya. Ya ora. Seksi. Ini seksi nyata. Sesuai gemeske wong iki. Edan. Ora anak aku kaya kepengin ngantemi nak. Saingan memang gitu kalau saingan. Memang gitu. Saingan ngopo? Yang sehat aja lah, jangan teman-teman. Milih sapa no? Milih sing enom apa sing tuwa no? Napa nih? Ana wae kene. Leno. Iki terus terang wae mbangane engko ana getih lambah-lambah ning kene. Keras juan kok ana getih lambah-lambahe. Nek nganti dadi Bondayuda, kowe lah kalah. Ya mesti milih kowe kok. Ah iya. Wong wis muni gemes karo kowe kok. Ah iya. Ya bejane dhewe-dhewe. Ya terus kan wong aku ya wis sepuh kok. Lingsam yen kemutan. Ayo nak izin ya nek kalingan nang gubuk kae to nak. Nggih. Penak ya, Mbah. Ambo. Silir ngono lho nang gubuk. Ayo awane silim. Kowe tau nang gubuk ta Agnes? Kowe nganti cemplung wae ya. Hah? Tak dosok kecemplung. Jemek gepak lendut tok. Tetep mas-mas lendute dilangi ngono kan. Edan nak. Terus atus. Aku terus ngrusaki tanduran to kae. Lah, Lah, terus kena ndak lali. piye to? Lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, jogeti Mbak Siono. Yen liwat aku kelingan gubuk
Kaya wong bingung iki. Piye? Apa ya, Mbah? Keserono. Apa nih? Lah mung gejroske. Le nyodok. Keserem. Tapi nak. Sedengen. Pun nggih, Mbah. Iya. Sesuk meleh. Tenane. Ya. Tak tunggu dong. Waduh. Ditunggu nanti Gubuk Asmara. Tunggu nek ana ling undang kok. Nek ora ngundang ya ora ketemu ya. Ora ketemu ya. Ini ora apa-apa. Iya. Wis kesit besok ya. Lah iki saka mboko anggene apa-apa parani. Parani, Mbah. Iya. Ya matur sembah nuwun, Mbak Agnes. Ya. Kurang pir.